Anjrahingkang Puspitara kasiliring samirana sekar kadung gongas kandanyo mawe raras
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Rinengga saged pakurmatan panjenenganipun para tamu kagem ya putri. Karahayan katentreman sewilosoning Gusti Kang Magung. Mau kita sasinanding dumateng si para tamu kagem ya putri ugi. Dumateng sagung puni sepuh aji sepuh ingkang hanggung pono ing pawawas pepah lebdo epitutur mongko guna ing pawiyatan wonten rasanipun para alim ulama, para hajah, para haji, para ustad lan ustadzah ingkang rinten dalu tansah suka sinanding wonten kitab suci wahyu ning ilahi ingkang sinudarsana. Dumateng siwara tamu kagem tan hormati tan kantun mandhaping praja kadang tumaruna wonten ing lalatan Glegok Giri Kerto Sine Ngawi Jawi Wetan ingkang ugi kalau tresnani. Saderengipun monggo sangucapken asane Gusti Kang Magung, Gusti Kang Mamirah, Gusti Kang ngarsa jagat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maring makiten kanikmatan karahmatan. Kebagas rasan katitik dalu kalenggahan. Kula lampun dengan sami saged makembal nyawiji. Nuhuni napa ingkang dados hajat saha perlunipun panjenenganipun Bapak Kasun Sunaryanto ugi panjenenganipun Ibu Budi Utami kanthi boten wonten alangan setunggal punapa amin. Allahumma amin. Shalawat sarta salam gojur matur njen kita Nabi aku Nabi Muhammad. Nabi ingkang kita tenggo safat kepitulanipun wonten ing yabli sapejang amin. Allahumma amin. Alhamdulillah dalu kalagahan kula sakatang RCK Musik Mijil tepi saking lalatan Gria Taman Sari nomor 3 Pilang Sari Ngerampal Sragen ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mas Eko Plorok dalu kalagan maraksuan ugi nganti wijiwati wonten cacah sekawan bebles tugas sawiji kasuwun jumeneng gawane RCK wonten sekawan ugi nanti ada bintang tamu wonten Dek Rindi Safira juga Kang Mas Wito Sampitak satu demi satu kita pertemuan ada si cantik Levi Berlia kasuwun jumeneng diajeng kasus lu diatikan nomor kali wonten diajeng Dian Mahara kasus lu diatikan nomor 3 wonten Bunda Santi Prabutama pungkasan wonten diajeng Anissa Salma. Bapak Ibu siapa tamu gadi warna tetapangan pun paring tetangan selamat riyadi mijil saking lalatan Karangudi Ngerampal Sragen insyaallah dalu kalakang semsi Bapak Ibu wilujeng dalu wilujeng rawuh wilujeng lelenggahan kati colan keco sinambing rapi pasukatan ingkang sampun katur senambil prokatang-katang campur sari RCK Musik Indonesia. Was. Terimalah salam dari kami RCK. Bersama-sama
kasih sampai bermutasi dengan serta semua ikuti nama suara getar bikin senang irama campur sari yang mengalir kasih goyangkan hati terbawa alur suasana menjadi satu bersama Arsena ikuti nama suara getar bikin senang irama campur sari yang mengalir kasih goyangkan hati terbawa alur suasana menjadi satu bersama Arsena menjadi satu bersama Arsena. Matur sembah nuwun, salam pambuka saya kadang-kadang campur sari RCK Music.